banjir banyu kaduraken kathah manungsa kang samya ngombe banyu lali congkrah tebih panembah nguber bondo sami suwaya kami kelak ati tarik kaya ngene lagu gelo iya gelo sing penting aja gelo karo aku ndak iki sampean sudah ketemu Pak Kami Tuwa dereng Pak Kami Tuwa Pak Kasun belum oh belum diaturi minggah mergo iki undangannya banyak niki wow. Sing kepareng rawuh monggo Pak Kasun monggo Pak Kasun masih lenggah nggih Pak Kasun sini dong Pak Kasun. Ah, monggo Pak Kasun. Ayo di spoti yuk. Ayo. Bukan Pak Kasun. Kowe kelakon Kasune turu jaba kok. Oh, Pak Kasun ini tadi Ibu Kasunnya di mana? Suruh tidur aja deh, Pak. Hei. Mboten Pak niki namung gojek nggih, Pak nggih. Nggih. Anu Pak, komentar sepatah dua patah kata. Ya, monggo. Acara malam ini gimana? Iya. Nggih, alhamdulillah acara malam ini ramai pengunjung padat krana Mbak Niken. Wah, luar biasa. Alhamdulillah. Halah Pak, mboten Pak, sanes kula sing ngomong nggih Pak nggih. Niku kanca kula. Oh, kancane niki. Nggih, bola Niken Salindri. Sing rawuh sinten mawon Pak undangane niki? Nggih. Sing taksih lenggah. Niki Bapak kula nggih tasih teng mriki, Bapak Kades. Pak Kades nggih. Bapak dan Ramil, Bapak Kapolsek nggih wonten. Wah. Mboten rugi Pak nggih wayangan nggih. Alhamdulillah niki wau nggih Pak Camat rawuh. Oke. Cuma sampun kondur rumiyin. Oh, Pak Camat nggih. Nggih. Nah, monggo Pak, niki napa sing saged nembang Dono Swanten sinten kinten-kinten? Mumpung wonten napa panjenengan ki Mbak? Nek kula ki Mbak mboten saged nyanyi. Oh. Kula tak nyerahne bapake. Kula serahne bapake nek nyanyi. Nggih, monggo. Monggo Bapak Kades. Oh, Pak Kades. Kampung Baru. Monggo Pak Kades Kampung Baru. Monggo. Mriki nyusul mriki. Heeh. Monggo Pak Kades, Pak Lurah. Aturan mriki.
dalu. Wilujeng dalu. Pripun komentar riyen, Pak? Alhamdulillah. Gayeng nggih, gayeng nggih. Bintang tamune sae dadose gayeng. Wah, luar biasa. Matur suwun. Ayo tambahin no, Mbak Pak, Niken. sae. Lah kene iki wau dipeseni Pak Kasun. Pak nek wancine nyawer jenengan mawon. Wah. Lah kula bingung niku wau. Dipasrahke kadese. Lah kene niku pripun Sing niku? nyanyi, kula kan mboten saged nyanyi to, Mbah. Wah niki repot niki. Nggih. Napa, Pak? Niki mumpung wonten Dik Niken. Badhe Napa niki? dono sewanten napa? Gamelan nggih kenging musik nggih bisa. Monggo. Nggih. Duet nggih monggo, Duet nggih duet monggo. nggih monggo. Nah niku sing kentun niku wau lho sing mboten penak gitu. Mboten Pak, namung guyon, Pak. Lem Nggih. tenanan nggih mboten apa-apa. Lah. Lah dereng nyanyi yo nyuwun arta gitu. Sampun niku mau ping 3 sak srempeke. Nggih nggih. Napa niki, Pak? Ngersake napa tembang napa? Nggih. Duet Pak mau. Wadah. Ah, duet napa, Pak? Apa ki? Monggo. Duet napa? Sing penak-penakan mawon. Napa? Ah, nggih monggo. Kandas. Kandas. Nggih. Ora iso liyane. Oh nggih. Matur ngeten mengke Pak Sekdes. Oh nggih. Nggih, kali Pak Dan Ramil ugi Pak Kapolsek. Nggih. Mengke diunggahke sedaya mengke. Nggih. Bar niki. Nggih. Ning kandas didhisikke. Nggih, kandas dhisik nih. Pengen Niki nyicipi. niki kula panjeri riyen. Waduh, Nggih. ha iki. Bapak ijen kaya apa to, Papa? Bah, cekatan tenan. Cekatan niku. Nggih, langsung set ngoten neh. Matur sembanuan nggih, Pak nggih. Sami-sami. Ampun nangis lho, Pak, wong mandak. Sak lembar lo nangis Lah nggih, berkaca-kaca. niku jatahe putrane. Tapi mboten napa-napa, Niki benjing. enggak nggih dianggap putra to, Pak. Dianggap anake dhewe. Benjing damel sangmu sekolah. Sanggu Mbak Niken. sekolah. Nggih to? Nggih, Nggih. leres. Kandas, Kalau kalian buka kandas. lirik nggih, Pak nggih. Nggih, monggo. Niki yogane nggih Mary. Manjeri. Pak, ya Allah. Jen. Bapake abang kula biru. Ah. Sembanuan. Niku nembe niki sedaya napa nembe panjer niku? Nah, Kula manut bapake. wah niki repot nih gitu. Nggih. Yuk kandas ya dadekke digarap sing gayeng ya. Mangga Mas Tris ya. Pak bersama Pak Kades. Wah, Nggih. luar biasa, Pak Lurah. Bedut jen Monggo, santai saya, Pak. Sinten Sinten? wau? Sedes, monggo. Niki Pak Sedes kula niku paling nggo anteng dhewe nggih. Oh. Oh. Nggih, monggo Pak Sekdes. Monggo Pak Sekdes, Pak Sekdes kali sinten mawon wau, Pak. Monggo. Nah, sapa mau? Pak Sekdes. Lage-lage. Nggih, Pak Kapolsek. Kapolsek. monggo, kalian Pak Dan Ramil. Benjing getun lho jenengan. Wadah. Beh jan tenan. Mungkin nek jenengan mboten nyedek, benjing mesti ngrasani. Pak Sekdes, Pak Sekdes. Monggo. Pak Kapolsek. Sepoti, beda sepi ya. Iki Pak Sekdes niki nggih. Nggih. Ya. Wilujeng dalu. Wilujeng dalu, Pak. Wilujeng dalu, Mbak Niken. Bah kok grogi to Mbak Niken. Ngeten napa? Bane Ampun, grogi, wayu Pak. tenan bane wayu. Wah, Ah, tumongi ya. Oh ya Allah, kula
dilem karo Pak Sekdes mosok dalange ra ngelem aku. Ya engko tak elem to. Nek wong loro tak elem to engko. Nggih, wilujeng dalu sedantenipun Nggih. kagem sedaya warga dusun Wonorejo lumeberipun dumateng warga seluruh desa Kampung Baru ing wekdal menika bersih dusun nggih Nggih. supados panjenengan sedaya pikantuk barokah ugi keselamatan entene bersih dusun menika Bu nggih Bapak-bapak nggih Nggih. kale tirose biar ini mau pripun mboten nyaur lali biar ini nggih Anu Pak Lurah nggih sing nyemutken nggih. nggih nggih Pajek to. nggih nggih anu bocangge Nggih, kados pundi? Dusun Wonorejo menika salah satunipun dusun teng Kampung Baru. Oh nggih. Nggih, wontenipun dusun menika 6 dusun. Oh nggih. Bangke nggih. Nggih. Dados memang sampun dados adatipun Nggih. mbok bilih warga kita nggadahi napa niki istilah uri-uri Budaya. budaya nggih. Nggih. Nggih menika arupi wayang kulit semalam suntuk. Nggih menika 3 dusun 4 dusun nggih. Dusun Wonorejo, Wonorejo Barat, Mulyorejo kalih Kampung Baru. Lintunipun jaranan. Oh. Nggih, ngoten. Nggih. Nika Biasa. lagune kula nyuwun napa Mbak Lurah? Monggo Monggo. jenengan. Pripun? Nek wau Pak Lurah kandas niki Pak Sekdes napa? Anu Ganteng no mboten Pak Sekdes kula. Ganteng to? saya sungguh ganteng. Lah, domongi yo. Lungiting Asmara. Oke, kasih musik biar hebat. Pak Sekdes. Wah kok tradisine kene mesti disawere dhisik ya. Ya harus. Terima kasih nggih Pak nggih, matur sembah nuwun. Wah. Jen Pak Sekdes ganteng Lah gagah. tenan to. Domongi yo. Durung disawarmu ngrung ngelem e. Wis disawar ngelem. Dene Ken. Iya. Pak Sekdes hidungnya mancung. Ini Kok mancung. lah kok mbok lem tambah dawa neh. Wah, tomongi wong telu ki jen bagus-bagus ganteng-ganteng dalange tok lho sing welek. Padune napa padalang nggih? Padune. Lah, nggih. Napa Pak Sekdes? Anu Lungiting Asmara. Lungiting Asmara. Lungiting Asmara. Oke, yuk Mas Tris. Pak Sekdes. Jos. Sip. Bapak angkik-angkik, Pak. Yes. Niki sinten malih Pak Lurah? Nggih, monggo Pak Kapolsek. Kapolsek Pak kersa Dan mboten. Ramil. Monggo sareng-sareng. Oh nikan mawon. Oh nggih, matur nuwun. Badhe Sampun, Pak. Siap. nyuwun lagu. Napa? Bojomu tak silie. Kula semerep kan TikTok-e kan ngoten. Wah, Pak Lurah yo TikTokan to. Wah, Asline pripun? Lurah milenial TikTokan barang nggih. Niku kan panjere niki. Wah, Wah, Pak bojomu Lho, lho. nasi liye lintune niku napa malih, Pak? Sampun. Miris ya lagune. Nganu Mas lirike sing miris, Mas. Kok iso? Bojomu sesuk tak silihen, ra penak tak balekne lah. Oh iya. Sing nggon penak ki apane? Maksudnya dijak omong-omongan ngono. Walah, nggih kurang no paling. Oh, mboten Pak, mboten. Nggih, matur sembah nuwun nggih, Pak. Alah mboten usah, Pak. Alah, nopo to jenengan. Mungkin ditambahi malih. Siap Terus no, nuwun. nggih. Yo. Oke, ya dipinangkani sik. Apa? Oh, ya karo sapa? Lainnya dulu. Oh, lainnya dulu. Oke, lainnya dulu. Ini gimana Mas Akbar? Aku masih stay di sini. Ya, Ning kene bae wis to, ning kene bae ibu-ibu ki seneng lekane aku. Wes ya. Ning kene khusus dina iki dilencretne ini kan salin. Dilencretke. Apa sing anu diganteni liyane, Dik? Ganteni liyane ya. Apa sing musik? Oh. Dewa Tresno nggih. Oke. Permintaan
Kompane saiki malah suweneng ngono to Mas lek. Jejer aku no malah suweneng ning nyapa to jane. Anu aku kan jane wit biyen to, gak iso jauh kau sampeyan iki. Nah, Mbah. Nah lho Mbah, lho ngene iki. Dewa Tresna iki. Iya. Oke, Dewa Tresna yo. Engko ngatek ya engko ya. Yo ngadeg nek sampean engko aku sampean pegang nak yo ngadeg. Yo mesti wonge to. Wonge. Ganti mau tak pegang ra ngadeg-ngadeg kok masalah. Heeh, ngadeg gune Mbah saban lho ngadeg. Dewa Tresna oke. Dik niken yuk digarap. Kok lah iso karo marga ngene lho Mas. Kepok enak ngono. Ngadeg ya Mbah nggih. Ayo. Yo. Dalange nyanyi malih napa sampun, Bu? Malih kok ya. Malih. Kok iso diadang ngene. Arep balik kok diadang. Arep balang kok. Ayo ndang nyanyi bar, abar nyanyi bar. Ayo bar nyanyi bar. Lah kok dalange genti kono lho. Kok kleru sing tak. Ki piye to ki carane? Ayo, nyanyi yo. Ki piye? Sampeyan sing nyanyi aku sing dalang. Ngawut. Aku ki iso ya dalang ki. Oh, iso. Heeh. Wes engko malah anu. Kosek lho jarene kok nyanyine hake. Apa enek to dalang dieret-eret kayak kucing. Apa? Ada pemuditan Gemati. Lagunya siapa itu? Aku. Apa ki? Gemati ki sing piye to ngarepe Mas? Gemati piye aku yo lali. Oh, itu Suwir. Gemati itu sing penciptanya siapa? Yo kanca-kanca iki penciptane. Oh, Penciptane berarti ning iki. YouTube kan tulisannya konco-konco. Bersama, ciptaan Pencipta. bersama Astabrata. Oh, Ciptaan ngono. Astabrata. Kayak gamelane sing nulis lirik sapa? Nulis lirik yo anu sing ki lho Saron Lemu ki lho, Saron Lemu. Kuwi sing Mas, nulis lirik. rumah saku ki ya Mas ya. Yoga Astabrata ki lengkap. Kok lengkap? Enek sing cuwili, enek sing gawedi. Lek kadang cilik kecilikan, lek kadang gede-gedean. Ndi sing cilik kecilian ndi? Iki. Rene njajal ngadeg kok sik, ngadeg kok Iki sik. seragam nganti oblong-oblong kayak dress. Tenan. Ngadeg kok. Ngadeg kok rene lho. Ngadeg kok rene lho, Ngadeg kok rene. Masya Allah. Bocah kon ngadeg kok. Iki nek ning buritan ora dipangan nyambe. Lho ngadeg kok. Iki lho ngadeg kok le. Kon ngadeg angel ramu. Ngadeg kok. Wis ngadeg to bae. Ngene. Oh, jarit lho iso diitung lho rong jengkal lho Mas. Anu, awake dhewe duduk di situ dulu, ya toh. Terus? Iki ambaok anu. Kowe arep nyapa kok lungguh sing ngongkon lungguh sapa? Kok penakan. Iki ambak kaya ngene, Terus? mempunyai suara emas. Wah, Wow, piye? Mas apa? Ya suara emas, suara berlian. Mosok Oh, Anda nganu aku. Jajal dinikmati ning kono. Kuwi kene ya jajal. Terene lho iki. Mau nak dek niken urung. Beh. Ki jajal apa tak jongkrone apa ya kok angin miber. Jajal. Mau nak dek niken anu to dereng bawa. Lah iki diwakili iki. Iki Oh, ngono ya, Mas? bawane jos niki, suarane top Pak niki, Pak. Jajal rada-rada Mas adewe. Lagi ngene, ki ning tengah. Adewe jeneng bapak ibu karo anak, ning anake rada nganu Mas ya. Oh, nyerimpet to. Ayo le ditunggoni karo bapak karo ibu ya. Iki kok dipoto kan kono to karo program KB ngono. Tapi Mas, ki termasuk anak kita gagal loh Mas. Heeh, kayak karo ngadeg kok barei. Ya Cal, ayo bawa. Hah? Mikmu lho kualik. Ki lho nek anake njaluk mik buke ngene jare. Bu, mik. Aku rong tau kok, Mbah. Tapi ya piye? Piye? Mik. Oh bapake gong dimiki ayo Pak, ayo. Eh, Kaya jangan. gale kaya. Ayo Nih, Pak, Mas. Bapak. Iya. Anake ben nembang dhisik oh Anake ya. ben nembang sik, adewe Adewe menikmati. nggih dedek sik ayo. Lho. Engko malah nek gawe dedekne luwih cilik kok iki piye? Ini anak kodok. Sak botol Sprite ngono. Anak adus piye? Ya jugur sluluk. Ya jal bawa.
Apa, Pak? kangen kutan. Oh. Nah, kayak. Heeh. Ning kene Dik, ning kene Dik. Wah. Iya, iya. Wah, iki Bismillahirrahmanirrahim. Boleh bismillah barang. ya jal. Aja ngisin-ngisini. Iki dramane iki awakmu ki anake Akbar Syahala marunikan Salindri. Alah ngono lho Mas kan ibuke sinden, bapake dalang. Iki aja ngisin-ngisini lho dadi anake iki. Kan yo malu ya Pak. Malu kucing betul. Malu kucing gitu. Ya jal dinikmati suarane kaya apa. Bawani ya jal. Iki cah cilik iki suarane apa ya cilik apa ya gedhe. Lah iya, ketoke kok cilik nggonane. Ya apa? Ayo jajal. Ayo budak ora ngomong rek kok. Iya iya. Sabar. Anu lek kesuwen dikukuti kabeh ya. Sik to, iya sik to. Sabar kalian. Suarane kaya apa? Kangenku tanpa umpama Alah, terus ngono kuwi lho. Kok terus malih kaya upin-ipin. Suarane iki jan apik jan ra mentolo aku ngene iki kudu nyangoni. Alandang nang. Iso jaran. Piye? Alah. Ayo. Buat jajan. Buat jajan Alah, dulu. makasih. Kok lek apik no ditambah yo ya. Ngono. Oke. Kok tambahi susu. Duh. Astagfirullah. Asin. Air susu ibu niken. Oke. Terus. mong sliramu kang dadi telenging ati Anu, iki ben tambah mesra ben iso menghayati bawane, tambah pemeran. Sapa? Pesek jumeneng. Oh iya. Pesek ben tambah Pak anu. dhewe iki pemene pen nampa mantu ngono ya yang ya. Ayo pesek berdiri, pesek. Ayo. Ayo, kene. Ben tambah. Ya Allah, cok cuy. Iya. Seweger. Wah, jan. Terus lek ngene iki lek ngrangkul ora ya pas lho. Ya disangga kursi. Ayo ndang rayu nang Terus, kene. Tekan. Anu ndak kene pangku. Apa jenenge ndak imbang kok empane. Piye? Di ngopo? Polah nih. Piye. Walah. Lah ngejrati sikil. Mancek ya, mancek. Apa isine? Mancek rene, mancek. Sapa ora? Bismillah. Wah, lah yo ngene. Yo lah, banget nek. Yo, abote golek sego sak emplokan kaya ngene. Iso apa ora? Awas sikile. Lah kowe duduk ora ya kaya bolu lho, Mas. Kleru. Maaf, ngapunten. Ya. Ndang. Iroke iso digawe karo Nisa. Malah salim. Lanjutno. oh selawas sanggonku nunggu astagfirullahaladzim beda kuat aku mas Jan kayak kesetrum. Yo, penghayati perang kok. Rangkul. Mas aja mundur. Geger ombo nih Ramto. Ya. Kok gruaket. Malah aku sing jengking ya kesel ta, Mas. Wegah kok. Rawe ta. Oh, Mas Jerman pengen. Terus among tansah ngleledo Lele ngono kuwi kepi yo nggih pempes lho delok. Sik kok ndep apa jenenge? Nganu lho Mas apa? apa kayak subalan ngono. Oh, kaya supelan ngono kae. Ya asli ya. Masa asli. Oh, trutas. Malah dirogoi to. Kayak wayang dirogoh. Kayak wayang golek ngono. ngelingono rikala dina kepungkur
ya kuliah lo kan. Kok kan to? Dek Nduk. Mamah no mamah. Oh iya Iya mama. Oke, yes. Tanah kono. Mamah Mamah iya, niken. Mamah niken. Piye Mas? Ayoko aku ora bakal mundur, aku ora bakal mlayu yen terang nyanding sliramu. Ukuran tresno tutup banda nanging lungiting asmara. Asik. Pak Sekdes, Pak Sekdes. Pas. Niki sinten malih Pak Lurah? Nggih, monggo Pak Kapolsek. Kapolsek Kalian kersa Pak mboten. Ramil. Monggo sareng-sareng. Heeh. Oh niken mawon. Oh nggih, matur nuwun. Badhe Sampun, Pak. Siap. nyuwun lagu. Napa? Bojomu tak silie. Kula semerep kan TikTok-e kan ngoten. Wah, Pak Lurah ya TikTokan to. Pak Asline pripun? Lurah milenial TikTokan barang nggih. Niku kan panjere niki. Wah, Wah, Pak bojomu Lho, lho. kasih lintune niku napa malih, Pak? Sampun. Miris ya lagune. Nganu Mas lirike sing miris Mas. Kok iso? Bojomu sesuk tak silih yen ra penak tak balekne lah. Oh iya. Sing nggon penak ki apane? Maksudnya dijak omong-omongan ngono. Walah, nggih kurang no pale. Oh mboten Pak, mboten. Nggih mboten sembahan nggih Pak. Alah mboten usah Pak. Alah nopo to jenengan. Mungkin ditambahi malih. Siap Terus nuwun. nggih. Yo. Oke, ya dipinangkani sik. Apa? Oh, ya karo sapa? Lainnya dulu. Oh, lainnya dulu. Oke, lainnya dulu. Ini gimana Mas Akbar? Aku masih stay di sini. Ya, ya, Ning kene bae wis to, ning kene bae ibu-ibu ki seneng lekane aku. Wes ya. Ning kene khusus dina iki dilencretne ini kan salindri. Dilencretke. Apa sing anu diganteni liyane, Dik? Ganteni liyane ya. Apa sing musik? Oh. Dewa Tresna nggih. Oke. Permintaan. Kompane saiki malah sumeneng ngono to Mas lek. Jejer aku no malah sumeneng ning nyapa to jane. Anu aku kan jane wit biyen to, gak iso jauh kok sampeyan iki. Nah, Mbah. Nah lho Mbah. Lho ngene iki. Dewa Tresna iki. Iya. Oke. Dewa Tresna yo. Engko ngatek ya engko ya. Yo ngadeg nek sampean engko aku sampean pegang nak yo ngadeg. Yo mesti wonge to. Wonge. Kan mau tak pegang ra ngadeg-ngadeg kok masalah. Heeh, ngadeg gune Mbah saban lho ngadeg. Dewa Tresna oke. Dik niken yuk digarap. Kok lak iso karo marga ngene lho Mas. Kok enak ngono. Ngadeg. Niki dalange nyanyi malih napa sampun, Bu? Malih kok ya. Malih. Kok iso diadang ngene. Arep balik kok Ndak oleh. diadang. Arep balang Ya, kok. aku. Arep. Ayo ndang nyanyi bar, Akbar nyanyi bar. Ayo bar nyanyi bar. Lah kok dalange genti kono lho. Kok kleru sing tak. Ki piye to ki carane? Ayo nyanyi yo. Ki piye? Sampeyan sing nyanyi aku sing dalang. Ngawut. Aku ki iso ya dalang ki. Oh, iso. Heeh. Wes engko malah anu. Kosek lho jarene kok nyanyine hae. Apa enek to dalang dieret-eret kayak kucing. Apa? Ada pemuditan Gemati. Lagunya siapa itu? Aku. Apa ki? Gemati ki sing piye to ngarepe Mas? Gemati piye aku yo selali. Oh, itu Suwir. Gemati itu sing penciptanya siapa? Yo kanca-kanca iki penciptane. Oh, Penciptane berarti di iki. YouTube tulisannya konco-konco. Bersama ciptaan Pencipta. bersama Astabrata. Oh, Ciptaan ngono. Astabrata. Kayak gamelane sing nulis lirik sapa? Nulis lirik yo anu sing ki lho Saron Lemu ki lho, Saron Lemu.
Kuwi sing Mas, tulis lirik. rumah saku ki ya Mas ya. Yoga Nasta Brata ki lengkap. Kok lengkap? Enek sing cuwili, enek sing gawedi. Lek kadang cilik kecilikan, lek kadang gede-gedean. Ndi sing cilik-kecilikan ndi? Iki. Rene aja ngadeg kok sik, ngadeg kok Iki sik. seragam iki nganti oblong-oblong kayak dress. Tenan. Ngadeg kok. Ngadeg kok rene lho. Ngadeg kok rene lho ngrene. Masya Allah. Bocah kon ngadeg kok. Iki nek ning buritan ora dipangan nyambe. Lho ngadeg kok. Iki lho ngadeg kok le. Kon ngadeg angel ramu. Ngadeg kok. Wis ngadeg to bae. Ngene. Oh, jarit lho iso diitung lho rong jengkal lho Mas. Anu, awake dhewe duduk di situ dulu, ya toh. Terus? Iki ambak anu. Kowe arep nyapa kok lungguh sing ngongkon lungguh sapa? Kok penakan. Iki ambak kaya ngene. Terus? Mempunyai suara emas. Wah, Oh, piye? Mas apa? Ya suara emas, suara berlian. Mosok Oh, Anda nganu aku. Jajal dinikmati ning kono. Kuwi kene ya jajal. Terene lho iki. Mau nak dik niken urung. Beh. Ki jajal apa tak jongkrone apa ya kok angin miber. Jajal. Mau nak dik niken anu tak dereng bawa. Lah iki diwakili iki. Iki Oh, ngono ya, Mas? bawane jos niki. Suarane top Pak niki, Pak. Aja rada rono Mas dhewe. Lagi ngene, ki ning tengah. Ade jeneng bapak ibu karo anak, ning anake rada nganu Mas yo. Oh, nyerimpet toh. Ayo le ditunggoni karo bapak karo ibu ya. Iki kok dipoto kan kono toh karo program KB ngono. Tapi Mas, kita termasuk anak kita gagal loh Mas. Heeh, kayak karo ngadeg kok barei. Ya Cal, ayo bawa. Hah? Mikmu lho kualik. Ki lho nek anake njaluk mik buke ngene jare. Buk mik. Aku rong tau kok, Mbah. Piye? Piye? Mik. Oh bapake gong dimik ya ayo Pak, ayo. Eh, Kaya jangan. gale kaya. Ayo Nih, Pak, Mas. Bapak. Iya. Anake ben nembang dhisik ya. Anake ben nembang sik, adewe menikmati. Dedek sik ayo. Lho. Engko malah nek gawe dedekne luwih cilik kok iki piye? Ini anak kodok. Sak botol Sprite ngono. Anak adus piye? Ya jugur sluluk. Ya jal bawa. Apa, Pak? Kan kutang. Wah, kae. Heeh. Ning kene Dik, Wah. Iya, iya. Wah, iki Bismillahirrahmanirrahim. Boleh bismillah barang. ya jal. Aja ngisin-ngisini. Iki dramane iki awakmu ki anake Akbar Syahala karo Niken Salintri. Alah ngono lho Mas kan ibuke sinden, bapake dalang. Iki aja ngisin-ngisini lho dadi anake iki. Kan yo malu ya Pak. Malu kucing, betul. Malu kucing. Ya jal dinikmati suarane kaya apa. Bawani ya jal. Iki cah cilik iki suarane apa ya cilik apa ya gedhe. Lah iya, ketoke kok cilik nggonane. Ya apa? Ayo jajal. Ayo budak ora ngomong ora kok. Iya iya. Sabar. Anu lek kesuwen dikukuti kabeh ya. Sik to, iya sik to. Sabar kalian. Suarane kaya apa? Kangenku tanpa umpama Alah, terus ngono kuwi lho. Kok terus malih kaya Upin Ipin. Suarane iki jan apik jan ra mentolo aku ngene iki kudu nyangoni. Alandang nang. Iso jaran. Piye? Alah. Ayo. Buat jajan. Buat jajan Alah, dulu. makasih. Kok lek apik no ditambahi yo ya. Ngono. Oke. Kok tambahi susu. Loh. Astagfirullah. Asin. Air susu ibu Niken. Oke. Terus. mong sliramu kang dadi telenging ati Anu, iki ben tambah mesra ben iso menghayati bawane, tambah pemeran. Sapa? Pesek Iya, jumeneng. Oh iya. Pesek ben tambah Pak anu. dhewe iki pemene penom
mantu ngono ya yang ya. Ayo pesek berdiri, pesek. Ayo. Yo kene. Bet tambah. Ya Allah, cok cuy. Iya. Seweger. Wah, jan. Terus lek ngene iki lek ngerangkul ora ya pas lho. Ya disangga kursi. Ayo ndang rayu nang kene. Tekan. Anu ndak kene pangku. Apa senenge ndak imbang kok empane. Piye? Iki ngopo? Polah nih. Piye? Walah. Lah, ngejrati sikil. Mancek ya, mancek. Apa isine? Mancek rene, mancek. Sapa ora? Bismillah. Wah, lah yo ngene. Yo lah, banget teh. Yo, abote golek sego sak emplokan koyo ngene. Sapa ora? Awas sikile. Kleru. Lah kowe duduk ora ya kaya bolu lho, Mas. Kleru. Maaf, ngapunten. Heeh. Ndang. Piroke iso digawe karo Nisa. Malah salim. Lanjutno. Oh selawas sanggonku nunggu astagfirullahaladzim. Beda kuat aku Mas. Jan kayak kesetrum. Yo, penghayati perang kok. Rangkul. Mas aja mundur. Gegerok ombone Ramto. Ya. Kok gruaket. Malah aku sing jengking ya kesel sama. Wegah kok. Rawena. Oh Mas Irman pengen. Terus Amung tansah ngleledo Lele ngono kuwi kepi yo nggih pempes lho delok. Sik kok ndep apa jenenge? Nganu lho Mas apa? apa kayak subalan ngono. Oh kaya supelan ngono kae. ya asli ya. Masa asli. Oh trutas. Malah dirogoi to. Kayak wayang dirogoh. Kayak wayang golek ngono. Ngelingono rikala dina kepungkur. Kuwi ya kuliah lo kan. Kok kan to? Dek, Nduk. Mamah no mamah. Oh iya Ya mama. Oke ya. Tanah kono. Mamah niken. Piye Mas? Hah? Piye? Kowe jare ya kuliah to? Yo alhamdulillah kuliah Mas. Iki kuliah ki diitung masih kanak-kanak apa? Piye? Piye? Ya diitung tugelan ngono. Tugelan kaya Iki lek saling botol. karo guru-gurune lek pas wae murid yang gerumbul ngono ora kepidak-pidak kancane ya. Padake piye, Pak? Piye kaya kepidak lho. Terus Ayo nak. Ayo. Iki ki pacare lho. Iki pacare to, tak kira aku mbokne. Kok mbokne ki ning kene kok. boke kok loro lho. Yo, Kowe lah ngepi. geragas apa piye lho, Mas? Ora. Mbok iso loro ki lho iki, Pak. Ora. Piye lho, Mas? Ora. Ayo bacaan yo. Yo bacaan. Mata enggak koclok. Los pokoke. Yo. Sing romantis. Iya. Romantis. Heeh. Teko di. Sliramu nate ngandika tresno lahir terus sing batin. Dicium sik tangane. Oh. Kayak anak ae karo Bu. Wis Sae kengisoran dadi angel. Angel. tembakangan tutukne. Kok iso mencolot lho. Kok kaya kuat. Gusti Allah. Wawut tok. Wes, Yo. wes kayak kono wae ya. Wes. Anu ya, tembakangan, Tembakangan, Pak. Numpak Oke. mundut mau ya. Sang joget ora iki? Gak. Aku tak menikmati suaramu karo nduk niken sik ning kene. Oh, ngono. Oh iya. Ketae apike lampune dipateni ora apik ketae. Aku. Yo. Wayah wengi udan krimis ra uwes banyu
milire alir tansah dudut kalbu rasa kang tak ampet agawe lara dadaku lewat tembang kangen muga bisa dadi tombo kangen iki nandang wuyung rino Asta Bato suka apa lali apa pancen wis ra ngerti satenane aku mung tansah setya ngenteni baline endah manis semu lewat tembang kangen iki wujud tresnanku ayo asik sono Wonorejo bergoyang oke wayah wengi udan krimis ra wis ayo kamu metes dadi saksi gonku nangis wong sing tak tresnani tega ninggalake aku suwung jroning uripku yen ora ono siramu masih milire alir tansah dudut kalbu rasa kang tak ampet agawe lara dadaku lewat tembang kangen muga bisa dadi tombo kangen iki kandang uyung rino wengi ayo sayang tresnaku mring sliramu ora bisa ilang ngenteni baline endah manis esemu lewat tembang kangen iki wujud tresnaku matur terima kasih. Iki iki uga ana pamundutan napa Mas Sutya saka kader Posyandu Wonorejo request gending Sutya karo Gerajakan Banyuwangi. Ayo nanjake sinten ben ora leren. Sapa iki yo? Anu Mbak Enggar karo Mbak Dwi. Oke. Sutya.
Sutya nggih. Sampeyan joget ya ora apa-apa. Oke. Ayo jumeneng berdua di spot yo. Oke. Sampun, Mas. Sutya Mbak Enggar arep Siap. mundut menika. Nggih. Ya. Kader Posyandu Wonorejo nggih. Mangga, yuk musik ya. Dijogeti Mas Victor. Nggih, Mas. Oke, yuk. Katekke Mas Tris mangga. Victor yang tengah no. Yo. Astabrata suka. Oke, terima kasih. Yuk terakhir, mengko perkara lagu selanjutnya disambung ning goro-goro. Terakhir di Sinta. Yo, jemeneng sepati. Duduk ntar gak apa-apa. Nanti disambung lagi goro-goro. Wilujeng dalu Dek Sinta. Nggih, sugeng dalu Mas Nggih, Dalang. dua pilihan niki. Napa? Gubuk Asmara napa Gerajakan Banyuwangi? Gubuk Asmara. Napa, Pak? Pripun gerajakan apa gubuk asmara? Gerajakan. Iya, Mas. Ya Gerajakan ra apa-apa. Nggih. Gerajakan. Heeh. Mengke nggih, Pak, gubuk asmara. Gara-gara. Maka yuk Gerajakan ya ke penutup limbuan ya catet yuk. Gerajakan Banyuwangi raino bengi sing tau sepi lanang wadon kang nekani langake hati lungguh ning pasir-pasiran sembur-semburan reredewan ambi mangan selonjoran
wadon kang nekani langake susah ning ati longgo ning pasiran semburan reredawan ambi mangan ning pinggiran kang wadon piru-piran siran nambi kangen ding asli Terima kasih Dik Sinta. Nggih. Nak piye? Perkara guyon karo lagu-lagu disambung ning Pathet Sanga gara-gara ngono, Mak. Ingkang baku cecawe sesaji ingkang sinuwun pelok. Mengko yen kedlarung-dlarung mundhak dadi dukan ingkang sinuwun, ayo Mak tak derekke. Sing dupa kumelun mangambar selaning krana sumerbak arum kandhanya